Bapak Haji Ali Hidayat saking Disparbud ingkang kinurmatan. Bapak Petinggi Haji Untung Pak Pramono ingkang saduhu kinurmatan. Bapak Tugino sesepuh Sanggar Jati Kusuma ingkang saduhu pinektena. Mugi sih yasa saha nugrahaning Gusti ingkang Maha Kawasa tansah kaptedhakaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Amin. Keparengna kula matur wonten ing ngarsanipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang satuhu pinektena. Para tamu sinidan kakung miwah putri ingkang winengku ing pakurmatan. Hamurwakani anggen kula matur sumangga tansah kula dherekaken nunjukaken raos puja dalah puji wonten ing ngarsanipun Dat ingkang Maha Luhur, inggih Allah Pangeran ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring kanugrahan awujud menapa kemawon dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah ing wanci dalu menika saged pepanggihan kaliyan kinayoman ing karahayon. Berkah kanikmatan gesang nggih awit saking sih wilasaning Gusti ingkang Maha Mirah tuwin Maha Asih, Pangeran Murbeng Rat kinarya sumber ingkang hanyumeri saketaing sumbering agesang. Kawilujengan karaharjan miwah katentreman saking keparingipun Gusti ingkang akarya jagat mugi tetepa langgeng tumedhak saha tumanduk ing sangyaning para tamu minulya kakung putri Waradin Sagung keluarga. Salam saha selawat mugi kaaturaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka dadya tepa tuladha gesang bebrayan wonten ing alam donya saha ingkang kula lan panjenengan antu-antu pitulunganipun syafaat benjang wonten ing alam akhirat. Salajengipun kula minangka jejering pambiwara badhe ngaturaken pratilan ringkes tata cara lampahing pahargyan ing dalu menika. Wondene adicara ingkang sepisan nuninjih pambuka kalajengaken tanggap sabda, kalajengaken pentas seni saking siswa-siswi Sanggar Jati Kusuma. Wondene adicara ingkang angka sepisan nuninjih pambuka, monggo pawiwahan ing dalu menika dipun wiwiti kanthi manungku puja, mugi saged bekta lancaripun adicara ing dalu menika. Manungku puja kawiwitan. Manungku puja purna. Wondene adicara salajengipun nuninjih talu ingkang badhe kaaturaken siswa-siswi karawitan Sanggar Jati Kusuma.